เยเลือเลือฮิฮิฮิฮิเยอะเยอะเยอะอายุโยโยโยอายุอายุอายุโยเฮ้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 ย
yo. Iya. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Reok Ponorogo. Dumateng ingkang minulya para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik, masyarakat dusun, konir randangan umumipun, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan, Gebyar Reok Setia Kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Dalu menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan. Rahayu audio sound system saking dusun Jakarta Tempe kagunganipun Mas Hafid. Artis Production Multimedia Video Shooting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Dalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bopo Ferry utawi Bopo Sari, Ibu Ferry utawi Ibu Sari sekeluarga. Kakhe margya rawuhipun para tamu kagum putri lan panjenengan sedaya para rawuh dos pundi Gebyar Reok Setia Kawan dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani. Sumangga mama Bopo Jai
pambukane pagelaran reok setia kawan beber sejarah Pulau Indonesia Bumi Pertiwi kuasane Gusti Hang Maha Agung nurunake wahyu Sang Resi Jatayu awujud manuk Rajawali mumbul ning angkasa mudhun ing tanah Jawa pinggir wetan tlatah Surabaya tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno anyipta lambangin negara kita Indonesia awujud manuk Garuda sing gagah perkasa titisane Sang Resi Jatayu ning ngisor ana tulisane loro maceme sing cilik unine Bhinneka Tunggal Ika artine Pulau Indonesia kepirang-pirangane pulau kepirang-pirangane suku kepirang-pirangane agama kepirang-pirangane seni lan budaya tapi jiwane tetep dadi siji ya nyawiji Republik Indonesia sing gedhe unine Pancasila Panca iku 5 sila iku dasar dadi dasare negara ana 5 maceme padha karo rukun Islam ya rukun salat 5 maceme nggih padha karo indriyane manungsa nggih nggih wonten panggoda pangrasa pangrungu pangmawas lan panggrayak gleber-gleber sang manuk Garuda sonten dalemipun Bapak Ferry utawi Bapak Sari sekeluarga Presiden Soekarno anyipta dasare negara
lila alapang sang manuk garuda yo sumangga dumateng wana kliru dumateng Bapa Ferry utawi Bapa Sari putra wayah panjenengan ditumpakno sang manuk garuda lambange negara kita Republik Indonesia.
sedupa ku meleng oh hai kembang mondor gandane aro tang mangayat ayatan gegere Suralaya muncule wana muncule Sang Prabu Singapara gawe gara-gara lengsere sang manuk Garuda panjenengan kula aturi mirsani muncule Sang Prabu Singapara sing depani alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi manungsa liyane Sang Prabu Singapara awake menungsa sirai singa utawa maca gandrung-gandrung marang Dewi saka langit titisane widodari saka kayangan surga luka netes dados putri saka Kadipaten Praja Kediri Sang Prabu Singapara putus Prawadyabala agawe nglamar Dewi saka langit ceritane nggih amung cerita dulur nggih amargi Prabu Singapara ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Sang Prabu Singapara awake menungsa sirai singa utawa aja lamarane Prabu Singapara ora ditampa marang Dewi saka langit Dewi saka langit kowe gawe murkane Prabu Singapara Sakti Mandraguna kok kowe ora gelem tapek garwa Dewi saka langit kowe wani nolak lamarane Prabu Singapara sik kurang kaya apa Prabu Singapara Dewi saka langit gojleng
iblis laknat ya jejogetan ya dunyaku ya bandaku Dewi saka langit Jaga negaramu lek ora dijaga tak obrak-abrik negaramu tak gawe banjir getih loh kaget mikir ayo mikir ayo wiwit taruh gegerno jagat langite katon kelap-kelap aduh kutur lakune kekotongan batin sumet ana lindo sedina ping 7 gegerno niki Bopo Jai sing ori ori lek niki sumangga dumateng Bopo Ferry utawi Bopo Sari Ibu Ferry utawi Ibu Sari putra wayah panjenengan panjaki jagongan ae kemantene digoleki dijejerno
ajar pinter titik le lah ngonten panjake akeh lah ngonten bapa tuan rumahe digoleki pisan dijejerno didamel kenang-kenangan lah ngonten kalian disukani gending-gending mama pambukan di gending paling sae paling penak disukani gending nyidam sari dados ayo joget ayo pajake ayo joget dijejer disyuting kalian artis production multimedia video syuting Mas Eko oke saking kawan lor Sukodono ditarik mama la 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 le le lo la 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 lo
saking Dawan Lor Sukodono. Rahayu Jokarto punya Mas Hafid. Hu ha hu hu ha hu hu ha hu. Dibajuke alon-alon mama. La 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 le le lo, la le la lo. Oh, siap. La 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 le le lo la lo. La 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 le le lo la lo. Ah, Oh bila hey ala lewo iki wis diriwayatke Prabu Singobara golek mangsa lek ana arek cilik kliweran ning dalan untalen pala Prabu Singobara. Lontong, aduh awas timbangan, aduh hiup. Ayo, sejatine Prabu Singobara urung tusa golek ana sing rada gedhe Prabu Singobara. Tolong digeret. Aduh, tolong timbangan sak suar-suare aduh.
lontong acun tak bisa tak acun lontong ya au warak au ori lek iki Pak Sang Manuk Garuda kasusul Sang Prabu Singabarong pambukaning pagelaran sampun sawanteng dalemipun Bapa Ferry utawi Bapa Sari sakeluarga nggih pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih niki wonten kreasi terbaru kalian keluarga besar Reok Setiakawan anglajengaken tari Topeng Ireng Boyolali sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani ayo ning isor ae nduk ning isor papane gak sedeng lah ngoten nggih sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo kajeng ring urip kekian kaya yo kanca bareng-bareng kang urip budaya Jawi Topeng Ireng Boyolali taselilan budaya nyuwun dongeng nyuwun donga lan pamuji lan pamuji
nggih tari topeng ireng Boyolali papat cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe sampun sowan dalemipun Bapak Ferry utawi Bapak Sari Ibu Ferry sakeluarga nggih tari topeng ireng Boyolali kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending tapi saderengipun disukani gending-gending panghormatan nggih kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing nangkap reoke Bapak Jai sing dugi kali PP nggih menika Bapak Ferry utawi Bapak Sari Ibu Ferry nggih Bu Sari kula aturi miyos teng pagelaran sesarengan para derek-dereke masyarakat dusun Kunir Kidul dusun Randangan kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali nggih tari topeng ireng Boyolali pambukaning gending paling penak paling sae disukani gending napa ngandu porok dados semoga dumateng Bapak Ferry utawi Bapak Sari nggih sesarengan Ibu Ferry kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali nggih mbok menawi derek-derekipun nggih dulur-dulure Bapak Ferry kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali nggih mbok menawi Bapak Helon nggih kepada para penonton harap minggir sedikit nggih. Nah niku
ngandu borok pambukaning gending teng wontene tari topeng ireng Boyolali ditambahi sak gending paling penak paling sae disukani gending nopo Mas Harip angen-angen nggih lek wong gak duwe bojo angen-angen dados dumateng para bapak-bapak lan mbak-mbak, ibu-ibu, mas-mase nggih. Coba dikasih jalan dulu nggih soalnya dayoe ndak iso mlebu terus nggih. Ayo penontonnya mlebu ndak apa-apa, ayo mlebu wis. Mlebu. Nggih, monggo. Terutama dayo kudu iso mlebu nggih. Mama so ayo Nur digoyang alon-alon Nur Mbak Yul ndak munggah Mbak Yul ta original ori angen-angen nggih gending ingkang angka kalih
teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Amargi waktune didum, ayo nduk genduk barisane ditata maneh ndang bali-bali nang panggonane. Yo! Aduh, Imam Pedot, Imam Pedot, Imam Pedot, Imam Pedot. Iya, Imam Pedot, Imam Pedot, tukang gonge pedot. Imam Pedot.